monggo, gak iso mangan didulang, gak iso ngombe dijobok nang ngombe di. Weh, wadalah. Ngene tok. Ah, iya. Dadi. Iki wis gedhe, arek iki wis gedhe. Kudune diarani tok wis iso. Lho ngono lho. Ate ya apa maneh iki anak peno lek. Riko duwe tanggung jawab. Bener tanggung jawab wong tuwa bimbing anak. Nek anak gak bener percuma dadi duwe anak. Lho. Sampan wong tuwa. Iso ora iso sampan kudu bimbing anak iki besok bisa terus. Ini apa rek? Ku tak tok. Ngalor. Iki ana apa rek? Gendakmu iki. Iki ya apa malu dirukan iki apa sih rek? Sing ngawur sing ngindari iki lho, sing ngawur sing ngindari iki lho. Wah, provokator.